Febri. Kok bengi mbok WA-ne iki jam Wis ora apa-apa. Gak apa-apa. Lho ya ijo ono neh. Piye ngene kok gembruduk. Sambel kemangi cincin putih santri pekok. Oke. Mangke buat Bu Darsi. Oh iya. Bu Darsi makin dipun aturi Bu. Petenggolan rumiyin ayo Mas, boleh saja. Langsung lagone dikelano lho. Iya, Bu Darsi kok ora mbok turuti lagi kelakno jarene dhek wae. Repot iki repot. Mas mbok ancam ngono le, Mbok. Iki bolong masak are ora arep mbok turuti yo ngene iki lho mesti kok iso ngono iku. Ora sambelno iki kode karo Mbok Darsi. Terus ngancam wong nek sambel Ya sido ngantuk, Mbok, nek kan mbok sambelno, Mbok. Lah yo suwunane kanggo njane Mbokku Darsi yo turuti, Nduk. Oke, mangke tak aturi. Aja kuwatir wong anjine maine yo rada sore iki mau yo Nduk ya. Piye wong ancene bale ado tek yo panggone ekstrim. Alhamdulillah. Iki pokoke spesial kanggo dulur-dulur Ternadi. Biasane kan manggone ning kene lapangan. Nah, yo iki digentenan, Nduk. Enggak apa-apa. Iya. Wahyu, yo. Sae.
yang punya boleh saja sudah. Ayo yuk. Ini karo ngatur sapa iki? Jemblem Jam 5 aja, Mbak. Ya. Ada. si Sulit Asmiranda. Iya bakal jam 5 gak kita rene on Iki nganggo ngenteni para prajaga pekrawitipun janda ya. Mangke pamungkas pun aturi 10 wulan tayeban. Nggih. Iku lho ndak penelane nek. Dek Sulit Asmiranda iki ndak kulino apa iki nyekel pentolan ora, Dik? Kandang ya. Bakal jam 5 kulino nyekeli jam 5 ora nyekeli pentolan. Iku mah bola masak turuti saya ora ketang sicak saya. Apa mang? Mbok iku mah akeh lho ya, kae lho. Santri pekok Sambil kemari. sambil kemani. Heeh, ya mangga santri aja. Ya jemblem mewah di budaya. Kowe ndak maju apa ning kene lit selit. Aku wedi ya, Mbak, nak maju-maju. Aja wedi Dik kok nganggo model merinding asline ngene iki ya ngempet aku, Dik. Ora apa-apa aman. Aman, Mbak iku. Jagane akeh. Kowe gak aman. Jemblem, jemblem. Apa ya? Iya iki lho, Mbak. Lah iki ra jemblem pengen akeh nganggo dungu lagu jemblem kok nek aku ae kowe. Tak jloke meneng-meneng iki. Yo. Kasih deh.
bapakku pun sing ngersake 10-8. Ya Mas Mit tani Mas Mit kesel. Ayo deh, beksan tayo bunen tayo ditata bekatan guyub. Ya apa ya Allah, tani sih Mas, dikuncir anak tani Mas. Mas Kamit ya Allah. Mas Agus Pramana beliau ini Mas. Mas Agus. Enak makan basi Siti kok Mas Cinta. 10-8 aja. Mbak Sahid. Mbak Sahid berandang ora? Kayak aku lho wong itu. Wong gak berandang. Wong di mangan aku beken terus Mbak Sahid kok. Jadi bersama kita, jadi bersama.
pengen makmur ayo padha makarti Kalau seperti tolong itu hatimu anak aku orang pada apa ibu suwe mas ora jamu bisa godhong kecukup wis suwe ra ketemu temu bisa kok gawe bingung ditukoke sing oleh yen ora dijarene ditukoke sing oleh yen ora gendeng jarene wis suwe yo mas ora jamu bisa godhong kecukup wis suwe ra ketemu temu bisa lah kok gawe bingung koyo ngene rasane tempe